Kang Gareng. Iya kepiye, Truk? Wah, iki laku ngarep-ngarep sampean iki wis kat mau. Ora lho, aku ki ya kono mau Jejagongan karo sing duwe gawe. Atine Pak Sunarto marem ya, Kang. wah kok marem tenan aku ki gumun kok ya. Wong ki ganteng, gek ya muga-muga ketoke ya arepe apa ya ndak rabi neh ya Kang Narto ki ya. Ya lek iso sing enom ya rabi to, Kang. Oh ya rabi to. Wong ya sik sembodo kok ya iman-iman. Mosok mek nggih padasan tok kan ya iman to ya. Gong. Gong, Ya apa? ya rene awur kancane to, Gong. Ya aku ya Dipethukne lagu to. Kuwi njaluk lagu to. Anjajah desa. Piye kuwi lagune? Oh, ilang. iya. Kalau mangsane ayah maka ya. Jajah desa ilang kori kalau mangsane mari wisata roe alam nusantara dekane dilulung alasan gunung-gunung ade-ade jadi aku ki tenan baremku ra kaya begiki juga. Aku ki barem kata sini tilimbalan karo dulur lanang, Kang. Ora nyoko ora nyono jebul bengi iki iso lakone kene, Kang. Wah, ya cocok. Lan uga gandeng bengi iki ya dikaya ngapa ana wektu mirunggan kanggene jejagongan lan uga lelipur tetembangan kok. Heeh ya Kang ya. Manut adate kene. Lek kowe demenamu lagu apa? Aku demen aku lagu lawas-lawas ya, Kang. Aku lagu lawas-lawas ketoke ya rada ditimbelne neh. Lagu-lagu dolanan ki tenan kok penak lho. Ya, cocok. Aku ya ngono kok ya. Apa maneh bengi iki ana Bu Purwati. Wah, jan ya piyantune sembodo. Bu Purwati ketoke ya kuwi termasuk ya sinden pengpengan lho, Kang. Iya to ya. Monggo niki gandeng wedalipun sami-sami lelipur tetembangan. Wah, sik setengah loro. Wah, jan ya cocok. Monggo Bu kula riyen saking mrika lek ngoten. Bu sinten? Resi. Resi ya. Jan iki ya sik iki lah aku tumon jegening delah ki eneng piyantun putri jenenge Resi. Ha ya. Monggo Bu Resi saged dipun aturaken mbok bilih wonten panyuwunan saking para kadang dulur mitra ingkang tasih wungon monggo. Heeh ya Kang. Sing padha melek umpama ngersakne tetembangan monggo ya Kang. Ya. Enggak.